Halo? Ki. Apa to yo aku teko mek madhep ngono lho. Wis iki. Ya ora ngono. Kowe iki kudune nek karo wong pernah tuwa kuwi kudu ngomong perasaan ngono lho. Kowe iki perasaane blas, ora ono perasaane kok nek. Ya sesuk perasaane sampe tak lele dun. Iki lho, kowe nek ana wong tuwa omong ora digatekke. Nek ana wong tuwa omong ora digatekke. Kon Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? ya dolan ora oleh kok dolan. Oleh dolan iki oleh wae. Kene iki ya tetep nganggo upeti kok aku piye nga. Ngerti kesenengan aku piye. Iki ngene Pak. Aku iki loro untune. Apa? Loro untune. Loro untune. Sithik Pak. Loro untu apa jadi kono? Aku iki loro untune api jadi untune ngono ya misale suntik loro matane disuntik matane kok ana. Iki. Ning nek percaya mandi, nek ora percaya kowe ora mandi ya mesti. Percaya? Musik. Iki nganggo donga. Iki terus anyar kok tak bareng Iki laine wong wis kok hubungan sik. Ana untu, ana kulit, ana iki sik sing metu. Ora ana nek wong lain kok untune sik. kira-kira gawa gandeng ngono iso ora? Ya ora iki mengalon kok. Iki donga. Kayak ini. Apa untu lorong mbok yo ora semangat untu. Boleh mana angel. Kae genaku ana kae untu ondo. Ana ngono, aku ya ono nek untune ora untu ondo malahan. Mbak kok menular aku sing Sampe loro untune. iki menular, ganti kowe kudu mesti aku. Ya. Menular. Saya Pak. Sadurunge aku tak omong sik, nek kabeh mau iki kudu percaya. Heeh. Nek ora percaya ora bakal mandi. Heeh. Ngono lho. Heeh. Percaya lagi. Percaya. Manut omong-omongane aku ora. Manut. Ngono. Ngono ku lak penak. Ono banyu saka gendong ora gendong sampean. Ngono aku ora nganggo gentong, Apa? langsung tek cur. Oh keren. Heeh. Ora apa-apa juga banyu sik. Dari apa? Syarat percaya Beh. Wong kowe ora dukun kok. percaya ora? Nek percaya mandi. Sikok sik. Ya. Ngono lho. Aku abdi. Lek ngono. But-but arep tetombo. Lho. Oh, pancen tru dulu tenan kok. Monggo dipikat. Wah. Wis, ngepreng meneh gegek iki. Rokoke kosong. Wadah tok.